Dalan sing dumugi desa Sitinggil iku pundi? Jenengan rasa takok dalan sing teko Sitinggil kawula dina iki pun wonten ing Sitinggil. Niki pun Sitinggil. Nggih. Pasti masalah besar. Nang ngoten kula lajeng takok. Takok napa? Kula manut donge omahe tiyang sing jenenge Ndorante. Wah. Nek sampean belum ngerti Ndorante kula niki sampean Matur nuwun sampean iku sinten? kula matur malas kula tiyang saking Jawa Wetan. Saking Kabupaten Tuban. Kok sampean ngerti kondange Ndorante? Sampeyan iki pripun? Jeneng sampeyan iku pun Kaloka. Boten namung wonten Kabupaten Pati. Di Jawa Wetan pun kawentar sampeyan. Mulane kula kepengin ketemu karo sampeyan. Unsur sampean ketemu kali Ndorante niku jeneng Wigati. Mestine wonten. Lajeng Wigati niku Namung ajeng takon. Niki nggih napa mboten manut kabar sampeyan kok sok seneng brang kali watu ganggu gawe wong-wong sing padha manembah padha netepi ngibadah salat sembahyang iku nggih napa mboten pancen mboten kleru. Niku kula sing berkolani sing nanggari bocah sing padha kaopi. Tapi kula pripun? Ngaten. Kula niku badhe angsal saking kebenae. Awak kula niku saya. Waduh. Ratus niku mandang. Jengkol. Awak saya pengen layek. Bocah niku padha budak kalau itu kita dulu asal itu sirai begitu terus ayo untuk nawang itu ulang dipercaya kita boleh belajar ayo budak kendaraan begitu enten suarane pripun coba? Bubar. Loh, kok kene bubar? Aku wae bubar bewe. Itu perkara. Loh nggih, ngaten nggih Mas. Pripun? Pancen tata carane Islam wong lakon. Nek nyandeng kenapa niku kok ora loro bar niku mboten lho napa jane niku tembunge nganggo basa Arab kang artine ngagungake asma Gusti niku Allahu Akbar Allah Maha Agung wah kira-kira puji segoro mboten aku kaya ngene segoro niku mboten tegese Allah Maha Gede Allah Maha Gede Allah Maha Besar kira-kira niku kae gunung niku gede Gusti Allah niku mboten saged digambarke kaya dene wujudan. Mergo Allah niku sifate zat sing ora bisa disamakan. Nanging bisa dirasake. Sampeyan ngrasake angin niku ana mboten? Lawan niku angin nggih. Oh, ngrasake angin mboten. Ono angin niku ana. Nanging ora disamakan. Kok sakit? Nggih. Lah apa sampeyan ngerti
sampean ngerti lombok? Nggih, Lombok iki wonten wujute. wonten. Rasane pedes napa sampean iso nyawani pedese wong? Lho ya ngerti. Lho iso Lho kula lombok kula iku nggih. Harmane lombok rasane pedes. Rupane niku wangi. iki lombok pedes niku abang kali ini. Nggih. Iku samane Pon, nek nuwun. Niki mboten cukup kula. nggih. Mboten enten ampun. Lajeng Sampeyan kula wene wektu penantu. lah napa iki? Mengke tutuke nggone bantah. Nah, nyanti sampeyan percaya kan iki. Oh, betul sewu. Nikmatanku dinopun satu. Nggih. Sampeyan boten teko kene. Sampeyan sing kalah. Oh, ngaten. Nggih. Oh, mang enteni niki nggih. Oke, nggih. Ya, baik kami nggih. Satu, dua, nggih. Setengah bintang.
Thank